Ki apa to ya? Ya ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkane. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya Ki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocekno, gocekno. Lek gocekno le. Iku lek Wis ning kene ae. Mbok aku medoke to Ken. Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo, kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kuwi. Banyu. Nguyuh kok ning geger badan niku. Nguyo ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyo geger. Lah kok kukur-kukur. Ki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Aduh, jenggot. Apa iki? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyo, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dangan. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Mas aku niken mak sawang suweneng lho, niken seneng lho. Aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Antemi kene wae kok.